Wilujeng anjing, Mbak. Wilujeng. Lah kula manut niku. Aurung krungu kok basa kula kok. Aku nek malah kaku. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Nggih. Wilujeng anjing niki wah tesik. Nggih. Tesik anu napa niku? Nenggani menika. Bini sepuh niku. Wong ngene. Dedaharan pun wah pepek nih wateng wingking apa ae? Pecel kerupuknya gede-gede weee sambeli pedes dasar cedak sawah jadi rada penak lah sambeli sedes ini enak kene iki penak pomane wis ngene iki Brambang wis ora usah tuku to mriki kathah Brambang oh pusate Brambang panggonane Brambang wong urip ning alam donya iki wis ora usah neko-neko sing penting tetek wae wis cukup wae ilmumu. Ngene ten iki. Nggih, Mbah. Ngomong ngomong sing apik karo abahe. Lah iki lho, wong garek gawe apa to? Ngene iki wis cara wong no garek nata ati. Nata ati karo nata pikiran bene urip ki tentrem lan awet. Awet sandang pangane, ya awet umure, ya awet rejekine. Lah nggih ngoten to, Mbah? Heeh. Lha lha padha awakmu piye ta urip ning alam donya rencana apa jajan? Ora usah urip ning alam donya. Saiki iki wancine apa? Lah, goro-goro. Goro-goro kuwi isine donya kabeh ning kono. Isine prilaku menungsa iki ning kono kabeh. Ning kene. Ning endi maksude? Niki. Oh ning wayang. Nggih, teng wayang. Lha iso kena. Goro-goro. Lah, ana garek, ana semar, ana gareng. Enek gareng, semar, Bagong, Petruk. Heeh. Kuwi wong nek pengen tentrem ning alam donya duwe jamus kalimo sodo. Lho. Pak Kuntet. Ampun lho, Mbah. Ampun kula niki. Iya, iya, iya. Anu. Iya, Le. Iya, Le. Jamus kalimo sodo. Kuwi bakal ketemu marang Janaka. Janaka tegese jan kuwi swarga ka ketemu marang Gusti Allah. Oh, lek kepengin ketemu Janaka temono no sik sing ngrekso Janaka. Sopo Pak Tet? Wonten Semar Mas Percil. Semar. Nggih, wonten Gareng, Gareng, wonten Petruk kalian Bagong. Semar. Semar iki jare wong Jawa Semar. Hmm. Jare wong Arab ono Samar ruhu bil ma'ruf. Apa, Pak? Aja sira nglakoni barang sing elek sing apik lakonono. Sing elek tinggalan sing becik lakonono. Bener, bener. Sam apa? Samar ruhu bil ma'ruf. Lah wis ketemu Semar. Kuwi nang neng gareng gareng garimun bilah lilah bilah li rasul bi rasul lilah kuwi ikhlas bilah iku urip urip dadi wong urip ku kudu ikhlas lak ngoten apa Mbak oh iya li rasul bi rasul nek pengin selamat uripmu lakonono ajaraning rasulmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin amin terus mari ngono Petruk Petruk patruk bil maasi tegese pat apa Patruk, Patruk bil maasi aja sira nglakoni barang maksiat. Maksiat ana rong perkara. Siji, maksiating jasad, loro maksiating ati. Maksiating jasad kena dibasuhi, kena diraupi, kena diwuduki. Iya. Maksiating ati piye carane? Contone maksiate ati rasan-rasan kancane. Rasan-rasan tanggane. Rasan-rasan tanggane. Tidak diperbolehkan. Iku kanggo mbasuhi ati. Nggih, nggih, nggih. Apa to, Mbah? Oh iya, Le. Nggih, nggih, iya, iya. Arengono terus Bagong. Bagong, anda Bagong. Anda Bagong. Kuwi tegese bakal munggah derajat. Munggah derajat. Yen iso nglakoni barang telu iku mau, kuwi bakal munggah derajat ketemu marang Jannatul Na'im. Jannatul Na'im. Swarganing Gusti Allah. Gusti Allah. Amin. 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 Ngono cil. Ku ngapake dhewe iki melu apa? Melu kaya enek demung. Demung. Enek saron. Tet wis tet. Wis yamene apa? Ya aku diwerdekne wis saiki kasepuan lho. Iki budaya saiki. Kasepuan lho. Ora mung gojeke, ora mung guyone, ning ya kudu inti sarine. Wong nonton wayang kuwi tontonan tuntunan kebak karo tatanan. Nggih, semua itu filsafah, Sil. Filosofi, ya toh? Budaya tanpa agama ya kosong. Kosong. Kaya kendang ditabuh selisih, ya. Iya, sisih. Heeh, terus apa kowe awakmu nakone apa nek Islam tanpa budaya? Ya ndak kena. Ya ya ndak, ndak berjalan. Sopo? Ya. Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo gamelan. Gamelan wayang iki dijenengi gamelan. Gamelan. Gamelan tegese enek G. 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 Kuwi Gusti. A. Allah. Ga. M. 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 Maringi. E. Eling. L. Lantaran A. Ajaran N. Nabi. E.
Gusti Allah ngeling-eling aku kimpuh kaya iso gathuk G A L E kaya ngono lho nggih wis ya Dad aja ngetokne wis wis susuk gunehno iya ya Dad aku njaluk tulung pisan iki ya Dad ya awam Dad terus ngeten lho Bas anu lho anu bah abah bah ngeten heeh wong iki saiki wis ora usah neko-neko ora usah ngiwo lanengen lurus wae ning dalane insyaallah barokah oleh amin ngoten Pak dadi apa ta saiki wong urip ning alam dunya iki nak ta saiki wis ora usah mikir neko-neko ora usah mikir dunya ora usah mikir apa sing penting ibadah nggih ibadah ngono dadi rodok penak lan ndake opo opo maneh iki jono kertu opo ngono lho pokoknya lah kula pun minggah ngeten iki 100% kula ni wong tanggung jawab pol iya no jale-jale jatah ni nguwong kok iya bener kula asal pesen bah kangge mas nganten nak mbak yung nganten aduk sih ga enak bucah iki orang-orang ga enak iki penting lho sil penting iki awak dhewe iki penting apa nek iki sunahe rasul orang ini sunah rasul iya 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 lah ya kan mau kan rong tutur-tutur manten lah nggih nek kowe wis engko diwehi anu ngandut iya. Kasihaning pangeran anake lahir iki sunahe rasul dibaso diraupi bathuke nganggo ayat kuwi sil ayate lah kowe iki ora ngerti lah iya iki tak takok Allahumma ismahal kitabah kuwi nek duwe anak lanang lah anak wedok wedok Allahumma ismahul kitabah ben iso ngerti kitab amin amin lah awake bocah ngerti kitab sak wayah-wayah bapake wis ora ana wis sedo iso ndongakne apa maneh sak wayah-wayah ketemu karo abah lah nggih piye terus menungso ki bakal mati nggih kok ya nggih iku to ya Allah wis ngene lho maksude ngene menungso ki bakal mati wong kuwi sugiya kaya ngopo mati bondo kan keri leres sing katut menungso mati ki ngur telu mula nek mayit kae dikubur ning kuburan diganjel bunderan cacahe telu sing diarani gelu gelu saka tembung sing ora tugel telu telu amale jari atin leres ya to nggih dungane anak sing saleh ilmu sing bermanfaat lah pun amale jari atin dhisik apa duweni lemah turah dia wakafke tinggi masjid masjid nah dia tahu yang mati ini kuno jingga ibadah seisik untuk punjungan pahala leres amalin jari hati yang ngongko luruh nomor kali amal tungane anak yatim sing soleh soleh oh gak nali kok anak lanang ini tinggal wong tuane ya kudu dungak nih sumben sumben ngunduwe dungak nih anaknya genti lah Robik Firly bari wadaya warkamu mah kamar sorry roh pedot itu omongi nomor tiga nomor tiga ngelmu sing piguna, ngelmu sing bermanfaat. Upamane nalika urip kowe mulang ngaji karo cah cilik-cilik. Nggih. Nek wis wis mati, ning nek nggone ngaji kuwi sing digunakake kanggo maca Al-Qur'an, kitab suci, sing mati kuwi sing entuk punjungan. Leres, Mbak, leres menika. Bae. Wong ngene lho. Dadi ya apa? Ngantukne jak mikir angel ya aku sisi. Mulak kan nek mu mangan kok. Lah piye jane pecelena kowe? Terus ya sing ngene. Saiki nembang kuwi ya, pompone. Ngono ya. Ya kena ning tembang sing bernamaskan religi. Wah, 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 leres. Menika leres. Ha iya. Religi. Dat ngale dat. Iya, iya. Wis nembang bernamaskan religi. Apa makna religi? Re. Jangan kata kalau. Re. Religi re, re. Takono abahe lho. Lho, njok. Aku aja ditakoni tetek sampeyan iki bleng pikiranku wis ngantuk. Dadi dibawani sih. Po nggih. Mencethok rukun Islam. Rukun Islam. Islam saka huruf I S L A M I Isa S Subuh L Luhur A Asar M Maghrib. Ya nek pengin slamet donyane akhirate ya kudu nindakne Islam. Islam Isa Subuh Luhur Asar Maghrib. Ingin selamat lakukan ajaran Muhammad. Muhammad. Lah. Nek lah nek. Bawa nih Mas Bowo. Mas Bowo. Retno Wibowo. Monggo Mas. Mas. Rukun Islam rukun monggo Mas. Lho iki sik mayuta-yuta sing mirsani lumantar streaming lho. Bola nggih lha niku wonten sing basa kula Pak Kangpo kula mangke kula maos niki mangke. Saestu saking Jawa Tengah niku Pak. Weh Jawa Tengah. Jawa Tengah saking Jawa Tengah Pari napa ngendi? Pesene apa? Pari iki Kediri lho. Enek kono enek sama ora tau rono aku setahu. Oh iya. Pagah ngengkel. Oh ya, cerita sih dia ngengkel. Pari Kediri loh, kono.
Jawa Tengah apa ya nek pari? Enek, pari kecut, pahit-pahit kok kecut. Mangga, Mas. Rukun Islam. Kaya ngono kuwi. Nggih, nggih. Kang lima puniki katindakno dagelan tak jujeli bon capil cil temu di neng Pekalongan woi gosek iya hojo podo mampir nggih teng Madiun. Oh iya no mampir. Jenengan wangsul kula mlebet. Weh, terus sing kalah rayu tong yuto ka to? Niku lare-lare. Duh, niku lare-lare. Wong kula niku mung bedhek lha jebul kalah. Iki mboten masalah. Sedekah. Sedekah. Nyeneng nih. Nyeneng nih wong liyan ki angel. Ora dosa ora perkara lho. Lah iya ya dijaluki dhuwit. Wo jenenge Munjung yang di Kyai Sepuh ki ora apa-apa. Munjung apa ngeplak-ngeplak nek kertu Munjung. Ya. Rokon lima pu sehati kang hongko siji sadat sing angka siji sing angka loro napa Mas kang angka loro salat nomor 3 dene kang katelu sing ana telu nindakne napa Mas Ramadan nindak no poso angka papat kapat jakat kang sa ping limo ngibadah haji rukun Islam sam purno ya diaturke rukun Islam jumbuh lawan bawane ya Mas ya ya Pak Sowan ya dekne rukun Islam waranggono kur kur areng areng yuk dados yuk Islam kapindo lakoni sholat kapindo
Siraman rohani. Okay. Tontonan, tuntunan, kebak karo tatanan. Tatanan cetha wayang keneng ditonton serono hiburan. Okay. Tur ora mung kanggo hiburan tok, Mas Precil, Mas Kuntet. Okay. Cokala mangsa wayang kuwi kena disampiri pesan-pesan mora saka pemerintah uga saka bapa aparating negara. Okay. Cokala mangsa wayang kuwi ya minangka media kampanye iki becik pilihan apa wae cok kala mangsa menggunakan media wayang kulit. Leres. Nah. Tur nggih luwes, Bos. Luwes. Nggih. Kaya dene kawat anu sampiran memean ngono ya, Mas. Nggih, luwes dadi digawe didamel napa mawon saged ngoten dados luwes jenenge budaya nggih niku. Nggih, nuwun sewu Indonesia niku berpilah-pilah kabudayan niku ben suku niku pun benten-benten. Mriki wonten Jawa Timur mawon nuwun sewu. Jawa Timur mawon wayanganmu wayang jekdong wonten. Wonten. Malangan niku pun benten melih. Benten padha-padha jekdonge ning Malangan karo Surabaya wis beda. Beda melih, malih wonten sing lak daerah kula teng Banyuwangi mriku niku lak ringgitan sami kalih mriki Solo. Solo Malangan. Polane mriku niku kathah priantun saking Madiun, terus saking Solo, Yogya niku kathah teng griya. Kula kan asli kelahiran kula Madiun to, Bos. Weh, malah Madiun. Mbah kula niku Madiun. Hah? Angsal Kediri, maten ngoten terus teng Banyuwangi mriko, kula lahir teng Bali. Iki omong kamu omongmu pijet. Mulak nyapa to, jak momon mesti yamine rada ora nyambung nyapa sampean. Asalmu saka Madiun. Nggih, mbah kula Madiun. Maten ngoten Angsal Kediri. Mbahmu entuk Kediri. Nggih, terus akhirnya teng Banyuwangi, teng mriko medamel teng mriko terus kula lahir teng Bali. Kulo cilik teng Sulawesi. Wah, angel. Ngoten. Mosok lahir e mbokmu nglahirne awakmu lho. Niku cara dipikir ngoten niku munggah napa mboten? Ya ora mbokmu ki nglahirne mecer. Lah munggah kok ya nyapa dipikir bareng kan ra mungkin. Oh. Lah iki ngrungokne. Asline lahirmu kok ngendi? Lho, saking niki kandungan niki. Oh iya. Kak aku mbok plesetne, Kak. Amin ya mbok plesetne. Lah iya. Sing penting jenengan kula doane paringi sehat. Amin. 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 Tetep rukun. Sing penting ning donya iki rukun. Rukun. Rukun ner sapa? Nggih, nggih dah rukun kali
tonggo tanggane dulur-dulure apa? Apa duwe tonggo? Sapa? Oh main ning tengah sawah rene tonggone kok. Abah iki lho. Ya abah nika ngoten. Abah. Diatine napa bah. Lah iya, sing penting aku rukun karo kanca-kanca. Alah leres. Sampean rukun karo kancane. Alah nggih pun pun namung sunggal niki mawon mboten anu liya-liya melih. Heeh. Dadi wis mantep atimu. Sampun. Heeh, ya. Kula niku ngoten niku, Bos. Wis saiki mikir apa to, Bos? Duwe ya kecekel. Sembarang ya kecekel. Semontor wis duwe omah wis duwe bojo ya ayu. Ayu wis wis. Duwe ya akeh. Goleki apa to? Lah iya saiki apa to, Bos, sing digoleki? Wong iki kemrungsung sok-soke menungso. Menungso iki kemrungsung. Yes, omong karepe masalahe wong sing ngene iki mbok. Karepe menungso iki lak jagat iki diemperi. Wis akeh sik kurang akeh. Menungso niku epeh, epeh, epeh. Cara wong basane wong Blitar utawa Tulungagung ki epeh. Wis duwe iki enek tanggane pengen iki wah ndane ora aku duwe kaya ngono. Lah niki lho. Iki lho dilaki omong-omongan ndane yo. Iki dicali. Lah, makane kan tembung ndane yo kurang becik ya Mas. Kurang becik. Kedai pun anu punya prinsip. Lah, satu, hidup itu jangan berdasarkan keinginan, ning harus berdasarkan kenyataan. Lah niku lho. Nek berdasarkan keinginan, lah pengin iki pengin terus nek watese. Tapi lak kenyataane kaya ngene ya wis, ning aja ngukru. Lah lak wis roh kaya ngene gimana kita ke depannya? Lah, ditotok tentang masa depan, Cil. Satu, kita jangan mengkhawatirkan masa depan. Yang penting khawatirlah kalau hari ini kita tidak berbuat baik untuk masa depan. Lah, iku lho, Cil. Kisen-isen iku lho. Satu kuwi, nomor loro. Hah? Kita jangan menghindari kesalahan, tapi hindarkanlah diri kita untuk melakukan kesalahan yang sama. Nek pengin ayem. Wis, Lur. Wis, Cil, aja akeh-akeh lho. Sungguh nek sing anu lho ditanjakne. Sing pundi? Sing pundi? Wah, siap. Heeh. Sing tiga nih wow, gih siap. Yuk ngatur kok Den, guys yuk sama sama sesek yuk tak. Wong ajuk. Pilih jeng enjing, Mbak. Nggih, pilih jeng enjing. Siap, siap. Siap. Aja sembrono. Ngomong mbok kudu mbok pikir. Ya, nah, sekali salah. Iki danyange kene lho, Cil. Nggih, leres kula menika. Niki nganjuk, nganjuk pundi, Nduk? Anu, Mbak. Aku guyangan. Guyangan. Wah, iki mesti lawange dober loro. Ora mung dobel kabin iki lawange. Lah lawang sitok ora miring ini mlebune iki. Niki asline nganjuk ning nembang apa iso. Lho lho lho, aja meneh kok nembang juga serampat iso. Lho iki. Lah lah lah. Tonton. Adas kula niku. Lah. Tonton tak. Jajal jajal. Coba njajal. Cara-cara ndok pengen eruh. Tanu ndak to. Yo. Cara ndok pengen eruh. Piye to? Kowe pedhot musuh iki. Ayo rasa to, Bas. Wis to. Madep rono. Alah. Yo padha, yo padha. Nyembah dhisik. Sak durunge awakmu pecicilan ning alam donya, yo kudu nyembah. Marang sok dalah kesuwen sampe ping pindho yo Bas. Biasanya lek mlebone katung ngetak tung tak tung tak ndeng ning sak iki mau deloken. Lah nggih kok benten nggih ta tung tak tung ya. Ayo. Ayo jirolu. Di niku mboten dilebokne. Lah niku namung diselempitke. Lah. Kok sampe
orang disebutin orang nenek sae ya. Orang nenek apa-apa ini lah wc kan nenek sae. Lagi nenek sae ini mau diselempit ini. Saya sok gue kayak nenek. Nganjuk, Tad. Nganjuk. Aku sih seneng. Nyiningin lho, kayak awakmu lho. Ya persis, Tad. Persis. Tapi nembangnya gue pengen, wow, sembarang bisa. Nembangan apa, Mbak? Nun sewu rati maceng, Mbak. Rati maceng sekedik. Sekedik. Man, julungup mangke ampun, ampun. Rati mriki mawon. Julungup lah kan cari sinden liane gak apa-apa. Lagi desok, duk. Langsung pedot. Mesak di pentase. Mesak di pentase, rapun nung sone. Matamu. Nesu, deh. Nesu. Nesu. Nesu, Pak. Oh, hati-hati lho, jenggiling lho. Gege, leres-leres. Ngertos kula ngen. Nun sewu, Mbak. Remenan-remenan mawon. Remenan jenengan. Menawi lagu hit niku napa remenan ngoten mawon. Sekeca lah kula. Napa, Mbak? Mantep lanangan. Piye nek? Eh, anyar lho, Cil. Alah. Kuwi kudu mok gekne lho, Cil. Lagu mentem itu, are wis enak mendem lanangan lah iki urung eneng. Lah mendem lanangan opo iso nyanyi ora mlakune mung keweh-keweh ngene to wis mendem dewe wae. Rumah saku. Maksudnya lembang, Mbak. Lembang. Lembang nuwun sewu damel gamelan napa musik niki tesih komplit. Kula copi gamelan napa musik napa. Lah kula ngaten, Mbak. Oh iya no. Ah kathah dicopi dadi lak pemene nggih musik nembang iki, Mas. Tapi lak nggih gamelan aku nembang iki. Enak riyen gamelan. Senenganku nganggo cangkem. Cangkem. Nganggo cangkem iso. Kenek. Lho lho lho. Oh, duwe iso laras e biasa. Sepelekno sampeyan. Siap, siap, siap. Iki. Ndak, Tet, iki njaluk tulung bicara kaya cangkem. Engko cangkemmu menengo sik ya. Lha cangkemmu dhewe ya ngono, cangkem cangkem dhewe. Duwe iso laras khusus ndae cangkem. Tahu? Tadi ora butuh gamelan? Mboten butuh gamelan. Iki sinden luar biasa, Bos. Dadi lak ditabuhi gamelan sok malah keri. Alung ditabuhi nggih. Cangkem langsung, langsung. Lah, luar biasa. Lah iki nadane mendete nada pripun, Mbak? Napa cangkem? Napa ngaten? Oh iya iya, iya. Sing gender nganggo cangkem ya aneh. Lho, apa ya kenek nggih, Cang? Uy, yo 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 ora kenek. Iya iya iya. Iya iya. Kudu iso, kudu iso. Lho, sakit iki. Lho, kudu iso. Dwijo laras. Apa-apa iso lho, Cel. Dwijo laras. Ah, ampun. Sing biasa nang gamelan iki sing luar biasa. Kulo. Ayo, ayo siap, siap, siap. Eh, siap, siap ya. Siap. Pak Tek, Pak Tek. Siap. Biasa nang gamelan iki sing luar biasa. Luar biasa. Oh, ya, sing gampang-gampang. Gampang-gampang napa, Mbak? Carane ular kandang. Lah, iki tanpa nganggo gamelan. Pun. Aja ini sing demek tabuh. Iya, iya. Demek tabuh. Iya, iya. Iya, iya. Jan, tangan kowe ora jangkep. Iya. Kalekmu, Mas. Jangkep, jangkep. Heeh. Pokoke ditapi nganggo tangan. Tabung nggih, cangkem. Nuwun sewu niki panyuwunanipun ibu-ibun Sondesip. Ngaten nggih. Mangke lan jenengan diseleng. Modelmu sampean sing cilik nganggo dot. Lah iya, sampean sing gwedhi hidup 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 hidup. Mangane tempat sampah barang. Cangguyu. Cangguyu. Ya najan lemu ini kan serba bisa. Lah iya toh. Ayo bermanfaat. Siap. Ayo. Sing lentem barang siap, nganggo mic. Pun siap? Sampun, sampun, sampun. Dicekrin, dicekrin. Sampun siap, Mas. Kodoknya barang gak gini? Lah iya, mbokmu ini loh. Rene loh. Ya, gak apa-apa. Eksplorasi. Eksplorasi. Tidak jadi persoalan. Persoalan. Oke, monggo Mbak. Tintingannya, Mas. Pum. Tonteng. Asik. Kalau mau sakit, tonteng. Mulai mau gendar ini piye. Copi, Mbak. Becek. Apa? Dudah, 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 dung. Oh. Jajar, niki jajar. Oh jenenge wong percobaan. Iki jenenge ya go konten poren. Konten poren. Konsi kreatif. Tak terusne, tak terusne. Iki cangkeme mana sih? Iya, iya, iya cangkemmu dhewe lho ya. Nah, cangkemne kancane ping telu ya sana ya. Wong uripne alam dunya tong ti tong ti
Wow. Ketok enek sing kurang badokan iki. Apa? Lah apa enek kancane muni kok rawon. Kocok kok piye? Mas. Mas, sing luwe ndang ngacung sik. Apa niku, Mas? Ndadet, ndet tak ni. Ngoten lho, Mas. Monggo-monggo. Aja didangdutne. Aja dangdut sik, mboten usah dangdut, Bun. Ayo, ayo. Ayo, aja muni rawon ya, men rawon tak antem kok kene. Niki kula cobi, Bos. Kersane sami-sami antarane nuwun sewu gamelan kalih lambe niku sami cocok. Kula mangke lak muni gamelan berarti gamelan sing mlampah, kula malah muni tutuk utawa cangkem berarti cangkem sing mlaku. Oh, niki dicobi. Turut awakmu. Nggih, turut aku saiki. Saiki gamelan sik apa anu sik? Ya gamelan sik. Gamelan sik laras. Madhepe rono Mas langsung dangdut dijajal tok ae, jajal tok. Njajal. Ngenteni kode Mas Perjo. Yo, aku ning kene, aku ning kene. Sampe nembang to, Mbak? Nembang ayo. Maya wengi udan ditak tak dak dak ning kentangan ning tangan ning tangan dang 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 tok tak lambe. Jelur langsung lambe. Lah ngene ya ya. Jajal bocah pinter kabeh ning kene iki. Pinter padak karo rupamu. Bantingan, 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 bantingan dewe. Aku kan banting, banting subuk. Iya, iya. Bocah sini pasti ke Spanyol. Ayo, Pak, jajan, Pak. Coba sedikit aja, ya. Nembak? Ora, ora, ora. Ini toilet kan oleh gue. Gue nembang, kok, ayo. Tutup. Banyak wangi, hutan krimis, rawis. Good talent, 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 good
Usah nganggu gamelan. Ya usah. Jadi tanggap rol lambe tok. Cukup lambe. Nggih ngaten niku pun. Lah iya. Nggih namine kolaborasi. Kolaborasi niku kreativitas. Kekinian. Kekinian. Ngono lho Bos wis penting apa to? Siwi apa to? Salame wonten sinten? Iki nama mundut, waduh. Mas tambah keren, aku selalu mengikuti streaming terus hebat. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun sami-sami. Nggih. Sekitar lu, Mas Petro, wah suka nginjing. Nggih, lewat streaming dari absen penggemar wayang kulit Klaten, Jawa Tengah. Lagu ini pun nderek kemawon. Semoga duwe jolaras tetap jaya dan laris manis. Amin. Amin. Saking Pak Sugino Hadi Prasojo Griya Prima Klaten matur sembah nuwun. Nggih. Gilirane Bu Dwi. Monggo nderekaken kula. Bu Dwi, jumeneng Bu. Manut Bu Dwi. Wis kon nembang dhewe ta kuwi. Nek cara apa jenenge lagak laku salah bawane wis beda karo iki. Oh nggih nggih. Benten iki punan. Heeh. Niki cara wong candak, cara pitik ngono. Candake piye? Maksude candak niku cara umpamine pitik pitik Birma. Pitik Birma. Iya, tadhae apik candake meneng. Ngalung-ngalung. Ngalung. Alih. Di mana ditek cengelmu yo. Dadi mriki. Mriki mami. Yeah. Niki pun kalih kula niku pun plek. Dadi sos. Kowe celuk sapa? Mami, Umi. Umi. Aba, Umi. Menika Umi, nika Bi.
Iya apa? Binatang. Weh, ngumpani lo, Dad. Yamene ngumpani. Ngumpani ya, Sob. Akur takon, no. Niki, nak sampun teng mriki jumeneng menika nembangin apa, kulo manut jenengan, Pak. Wajah, no. Kulo mboten sakit. Wong kene iki mung minangkani Pak Mundrut. Nggih. Sing ana wektu dipinangkani wektune nek ora nyandak wektune di. Lah, nggih. Niku kulane nggih. Nggih, ora anu ya sesuk nanggapne gampang. Oh, lah iya. Sugeng dalu ngayahi pakaryan Mas Kangkong kula nyuwun gendhing kelangenan kula. Oh iki Sri Huning kalian Sasi Deman kunjuk temanten kekalih. Oh nggih. Duwin sedaya Tanmir Masjid Anur Tiga Wangi Plemahan saking kula. Ketua Wakil Ketua Tanmir Dr. Andes Suraji Imam Faroid. Pak Suraji Ngawi niku. Utuh. Oh. Diri. Yeah. Oh alah. Mereka saking bapake Radian Parikesit nderek atur salam kagem kanca-kanca DKC. Nggih. Lujeng mirsani. Cara pundi niku? Nganjuk, lajeng anom. Nganjuk. Nggih. Ngaturke Sisi Deman to? Mripate mbane gerak sakmene. Sidip-sidip niki turunan Cina to, Bos? Ora iki wong ngantuk kok turunan Cina. Turunan Cina. Kowe ngecek. Kae, kok rumahku enek to Cina ireng. Loh, Cina nunggu seleb celebe goblok. Ledosi kowe. Nanti maceng. Cah, aja lambi lo iki biasa lo iki bos lo iki masamu. Atau wabok terus iki standar ae ya, oke. Oke. Alon-alon. Siap. Niki wau Sri Uning nggih. Oh, tu. Sisi Deman. Bawa riyen. Monggo. Niki bawa riyen to? Oh iya no, dibawane no. Gandengane karo bawa kok temen. Lah niku wau WhatsApp-e bawa lo ngono. Heeh. Wiwitane Dwi bojo sinden ki ayem ya, Cek. Eh? Apa bojo sinden ki ayem? Pelungguh piye? Dwi bojo sinden ki ayem ning. Ayem, ayem. Angger lekas rada pikiran kemrungsung iki ditembangne. Ditembangne. Tembangke. Mangkane nek pengin kondang ya kudu ngono kuwi, Cek. Iya, enak. Kalungku endi? Iki aku karo kene lho, Pak. Aku karo kene lho, ora sampean aku karo kene kok. Iya, Pak. Kok ora njaluk kalung, njaluk gelang. Gelang. Ali handa sang peki. Biyen arep tak rabi nesu lho, Cil. Lah napa nggih? Ya wong aku ya ora gablek apa-apa dhisik jaman semana. Nggih. Tak tukokne ali-ali setengah gram. Kebacut, Bos. Lah kuwi sak rambut wis setengah gram. Ngono. Kok diomongne lho. Lah ora. Lho pancen ya ora duwe tenan lho. Wong ora enak iki ya ora sah dienek-enekke. Ya, nyob iki anu Dik, aku lak njaluk Dik, Nduk Dik. Nduk. Kangge tondo moto. Nduk iki nggih. Tukar cincin. Setengah gram. Heeh. Diguak neng kali dilarung. Lah, dia buatan asal ngoten niku jane. Kados kulon malang sak gram mengen. Sak gram, niku mawon gelang. Kalih kalunge niku. Gelang sak gram bisa. Eh, gelang sak gram. Nyenil loh, dat nyenil loh. Kau nukok kucing aku. Orang nukok nih bujuku. Emang sama. Ayem bos ngata niki. Iya. Dijak nyambut gaya suwengi. Aku seorang gersulo. Mulai sih dijalui kan gak kopi. Saman kudu matur nuwun. Wah, terima kasih sekali. Orang lah dipaido. Ya, ya, ya. Ya. Umi. Umi, ya, ya. Lalin ya. Orang lah dipaido. Kene Umi, kene? Bi. Bi. Orang takon lah aku. Bina. Pria. Geting nih aku. Ngapo? Wis iso. Bas ngono kuwi lak isune biasa piye, Bas? Enjing ngoten. Jenengan wangsul ngoten kali tiyang stri pripun biasane? Sami ngono mboten ngene. Ya nek aku sambat kesel ki menit dipijeti. Bar ramesane sewengi kok nyinden isuk kok mijeti. Lah ya kowe saiki gelem lho. Ya ora ngono to, Bos. Bojo setia sih. Ora ngono lho, Tat. Rogone lho tenan. Lah awakmu piye? Golek liyane. Lah, madhep rene, lek mung ngono madhep rene. Maksude
lanang kon mijeti. Oh iya iya iya. Ngono lho. Ayo jalan sepura, jalan sepura. Eh, pada mau ini. Iya. Sawan menyang kota gede. Bentara terus kayu ngeyo. Ceritakan nggih wong sugih ning wis sepuh senengane nanggap wayang nggih seneng karo sindene terus ya terus terjadi percintaan oh percintaane kok terlarang oh terlarang cinta terlarang heeh lebete niki wau to ya nglebete tembang nggih tembete tembang niki wau nggih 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 ngerti to dereng lah iya agek diomongi iki to bos ngono kuwi ngene iki ya omongan padha lanange padha lanange ini lah jaluk sawah-sawahnya apa langsung lho bos maksudnya gini lho, maksudnya lah pemenuhi wong soi lah, wong wedok lah beda-beda tau aku ndang tumbah seno kaya ngotongnya ku langsungan apa anten-anten rong dino apa ya mesti ngenteni situasi ini kira-kira sing lanangin didit apa orang wow ya apa wong wedok pengertian ini ngono kuwi iya ya apa ngono ngomongmu ora bojomu lah tuh kok nih lho aku bojo rong jaluk wis tak tukokne, Bas. Kokne apa? Lho, nanti kita tukokne permen relaksane lho. Ora kono kuwi. Malah iklan karepne iki. Piye? Oh, alah nggih berarti ngoten sih. Sae berarti sami kan. Dadi iso nyawang situasi kondisine wong lanang iki nyambut gawe apa ora? Nek nyambut gawe nek kerep berarti duwite akeh kan iso nggih tuku apa-apa. Nggih, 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 nggih. Semerap. Nggih, namung taklet niku mawon. Oh. Ngono dirwangi pindah rene. Ben jelas suara kurang premono ning wasesa ngumroh apa ne aku timbangan aku dosa ora di takon wis suwe diantem cengelmu lho ngene Mas padha lanange lho ngene pemone ngene iki ya kan kula mangke lak berarti kula kleru berarti nurun jenengan ngoten karo kula terus ngeten pemone bendinten nak tanggapan terus sak wayah-wayah jenak pengin terus pripun pengin napa maksud pengin piye weh goblokmu lho pengin omong-omongan carane iki terus ke depane keluarga iki sing arep tekone ora pengin kuwi mbok sumpah alah ora mbok sumpah yo maksud e pikiran kotor iki ora sumpah piye carane keluarga iki ben sakinah mawaddah war sosok kan kok sampean kurangmu ngene kurangku ngene ngono kuwi pas apa bas sampean tak omongan ngono iki ya pas mangkat neng kendaraan kira wong loro. Ora nek sopir. Ya nek sopir kan ya ora masalah, sopir kan iso jaga rahasia to. Wah, berarti sing wah, berarti lek sampean pengen roh rahasiane ngene tekono sopire. Ketoke pengalamanmu dhewe lho. Sopir sogok wis pedhot. Ya mumpur sampun sampun. Oh, mau pumpung betul loh ini mau. Dereng, dereng, pon, pon, pon. Katakan, takkan lagi. Iya, mangke, mangke. Cuma nelayan-nelayan supir nyawamu nih supir. Iya, iya. Hangung romarang bendoro. Mereka gurek selamu karo selaku ki angel cok kalau mau ngeso. Ini kan mudah tadi kan ugran awak dewi so sak panggung. Lah leres. Dan kita lah takon-takon ane kena pening diwung tuh yo. Bosnya neng langsung neng hotel lah dewi langsung neng Ponorogo. Umum ketemu. Ini lho bos. Tadi ini podo lanang ya. Tadi. Terus no. Ki mumpung Ponoraro. Terus carane nyimpen duit kenakalan nih ya. Jangan ngono. Uang kenakalan bos. Aku ki tau ndelik nih. Ning panggah konangan. Lah, aku takon karo kowe, piye carane? Ngene, ngene, ngene. Sesuk tak omongi ya. Sesuk. Sesuk. Sesuk tak WhatsApp. Heeh, iya. Potonganmu potongan kompor ngono kuwi. Jadi ngebong-ngebong wong gen
Alah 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 cil cil. Lah apa? Tiah sulestia picer ngincangake halis terus tresno sesideman. Liwon Canggu Badas Pari Kediri hadir Mas Kangko. Oh nggih, sembah nuwun sugeng. Mijangaken lumantar live streaming nggih. Mereka ugi saking sugeng Injang Padalang Kulo Sutar. Gujes saking Jakarta Barat badhe nyuwun lagon Podang Kuning matur sembah nuwun Padalang nggih. Mbah Won Jajar Sitoharjo Tanjung Anom, salam kagem kanca-kanca DKC. Nggih sugeng ngayahi jejibahan. Lanjut, Bu. Hore thank you.
sampun menaturakan mamundhutipun pamirsa lumantar live streaming Jodipati kalian radio Jodipati ugi Bayu TV. Sipol ke tenan iki Pak Joko Boyo lek duwe gawe. Pak Joko Boyo padha lek Bayu TV iso dinikmati Nganjuk dan sekitarnya. Leres Jodipati semono uga nek live streaming Jodipati channel kuwi iso dinikmati kepara tekan luar negeri bae. Sedunia niki wong saking Hong Kong, Taiwan, Singapura. Niko kirim salam gitu. Oh, saking Hong Kong. Nggih, Hong Kong, Taiwan, Singapura, terus ndi? Korea. Korea, Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi kali Suriname. Suriname. Iya. Ya tenang. Dadi duwe gawe kaya ngene sing nyekseni wong sak dunia. Hebat. Hebat Pak Joko Boyo padakne. Lah nggih. Yo Mbak Putri. Monggo. Lagune napa, Bos? Ya disupati sik. Ya, nyot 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 nih, yuk nganggu musik saiki, main komplit. Nah, yuk. Siap. Monggo bade pitepangan kalian maranggono menika. Tangane kendeken tukang drame nlutang nglutang. Sesuk tangan modoten. Saman kok ngurusi tukang gendang lho nyatet. Lah ora ning ngono lho Mbak, mesakne tangane sekulwal kawil. Sikile kendeken kok e, ora mesakne. Pitepangan Mbak, Mbak sinten nuwun sewu? Putri. Mbak Putri. Kok Mbak Putri iki lak jenenge Putri, itu namanya perempuan. Nak putra iki lak. Yang menitet wis yang menitet wis yang menitet. Iya, iya. Mbak Putri badhe ngaturaken tembang nopo utawa lagu nopo menawi musik nopo damel gamelan antawis pelok pelok barang aku selindro selindro napa pelok banjir lek perkara lagu gampang kowe ngerti ora daleme ngendi ngono ngerti ora tak kono lha iya tak kono pi dalem saking pundi Blitar Mas tonggomu sil Blitar pundi jane Lodoyo hei jake nyapa to kaya ora pundi Pak saking pundi Pak ampun saya pundi Karangjati Karangjati lho lha iki Karangjati Mas? Nah iya cedek. Karangjati desane? Desane napa? Purworejo. Lho, Purworejo. Kecamatan? Kecamatan Saran Kulon. Lho, Kabupaten? Blitar. Ya mung Blitar Saran Kulon apa enak ning Kediri kok rumah sampe angel jamu manis sih. Ya ngene kok. Kuwi alamate padha karo bapak. Lah nggih, lho kok tem mriko? Jenengan? Ya apa sih? Flex, flex sih. Heeh. Podo bolone. Ketemu bolo. Bolo. Iki dulur wedok lali aku sak kelangan koyo ketampuk lambeku. Iki we bolo dulur Sinar Wedi. Ditambahi Budi Wiar ketampuk Mboten Mbak Putri. Nuwun sewu niki sampun tepang kula-kula Mas Percil menika Mas Kuntet asli saking Banyuwangi ning sakniki teng wonten Kanigoro niku dalah anu ditet monggalan menika teng Padepokan Kapercilan menika mbok bilih jenengan pitik rejeki. Padepokan. Oh iya, tak dolan rono ya. Nggih dereng tesik pondasi tok Bos wis sowi. Telek. Lah ditinggal ning Hong Kong ra iso nerusne jangkrik tenan. Badhe ngaturaken apa Mbak Putri? Itu pakai musik apa pakai musik apa pakai gamelan? Ya yang jelas pakai musik biar hebat. Musik biar hebat campur dengan musik. Kok wendelmen to Mas Saman? Aku lah ya, Bro. Aku iki Mbak wong ora duwe keseli aku iki. Dadi mbok masuk iki apa wis pokoke non stop. Dadi nyambut gawe sing tenanan. Nang nggih ngoten ta, Pak? Oh iya, Dik. Iya, Dik Cil. Si iso ketemu dulur kabeh ning kene. Napa, Mbak? Kaya langit ning bumi. Oh iya. Enak, jal saya coba dulu. Saya coba dulu. Oke. Coba dulu. Jangan coba-coba lo. Tidak, tidak. Kalau coba hanya coba untuk lagu atau tidak apa-apa. Gilo, musik gaya neng le. Gaya langit ambi bumi ison langri.
kurang dhuwur nada munet dhuwur dhuwurne. Nada wetol aja. Nada putri. Ya ya ya, nadanya Mbak Putri. Coba coba. Koyo langit ambi bumi. Ison lan riko selawase sing mungkin. Bisa sesandingan. Sadari sun sapa. Bos. Oh, Banyu. Langit dan bumi. Ciptane sapa? Jidul. Lah sing ngomong sapa? Ciptane Gusti Allah. Oke, leres. Langit dan bumi ciptane Gusti Allah. Mbak, kalau itu sudah, saya sedikit aja enak suaranya Bos. Sing bisa jajal jreng tok. Jajal tok, muni jajal. Jadi ae. Jajal-jajal. Jajal ora apa-apa kok dijajali. Jajal sithik-sithik lho, Bos. Suarane dijajal. Senengane nilik-nilik. Mula son sing bisa, son sing bisa ngaring mariko. Stop, langsung saja koyo langit ambi bumi masih bersama Dwijo Laras Musayek. Terima kasih Mbak Putri, pembiantunipun wah. Ini mau tak dadak lo Mas Cil. Langgih toh. Mergo yo enek anjing laut mbatalke. Ampun ngoten. Ning jembah nuwun lho Mbak Putri, Mbak Yuku tenan iki. Le adine repot meninge wangi. Mbak nuwun. Cek sitak lo Cil. Oh, langgih lah kula. Lho cek sitak kok. Wong kula namung lungguh. Kengko lek ora kon ngadeg nesu. Oh, ngoten nggih. Yo aku ora dianggap sindien ra kon ngadeg. Oh, masa ngoten iku? Wah, lho. Ya Allah. Ya Allah. Ernawati. Oh nggih. Rene to, ya ampun, mesti muni. Aku jane mau pertama mau. Terus? Geting nih. Oh, berarti sok nesu. Oh, serampat nyune. Ora. Enggak, Mbak Yu. Iki. Lek ora kon ngadeg isuk mending ra ngabruk aku. Nggih, nggih. Nesuan gampang nesu. Ngabruk njenengan kali udan ta? Ah iya. Balik menjep. Diaturin apa nih bos? Bebas sih lagu nih. Bebas, ayo. Bae mana bae, jadi luweh kepenak. Yang penting berbau campur sari. Men roto Mas Perci. Sing seneng gamelan yo diaturi. Sampun. Sing seneng campur sari diaturi, musik murni yo diaturi. Sampun niki wau nembe mawon lah, niki sing gamelan campur. Campur sari lah nggih. Apa? Wah, kula manut. Dan apa lo Mas Cil iki? Lah ya apa sing takoni ndak ndek ndak. Sayang. Oh, gitu. Siap. Sayang dua. Iya. Emang kok dipun aturaken. Oke. Langsung saja. Mereka mau mundur saking para mandemen Buntoyo. Sayang dua iki kanggo cah nom-noman Cil. Kanca-kanca taruna muda, taruna wonten ing rongga. Mbak Gor Wetan, nggih, monggo sugeng midhangetaken. Sayang dua katur, monggo langsung mawon Wijo Laras Musik Indonesia. Thank you.
cukup banget Mas Percil nggih menghibur masyarakat. Rene, padha lanange tak kandhani. Nggih. Padha lanange. Piye, Mas? Salaman sih. Bayaranmu sing nggowo Mbak Yumu. Oh, nggih. Ngertos lho. Ngerti lho, Mas. Piye? Iya, tak kok neh isi tongkas ngono. Hei. Wong ngene licik. Kira ora dibayar. Kira ora dibayar. Wis rasa-rasan bos wedok. Enggak, wis. Wis, Mas. Jalan keripik gedang godhong telo sithik edang pokok roto. Selamat-selamat. Iya ta. Kula bilih wonten kelepatan nyuwun gunging samudra panasami, mugi pinanggih ing sane sedal. Donga dinunga tetep sehat kala menapa. Apa? Bose le tak kene, Dok. Ya. Riko. Aku lebih dulu lungkar-lungkar ya, Cik. Lah nggih, monggo dereken. Gayang-gayangan. Monggo-monggo. Sing penting bakas waras kabeh. Siap-siap. Amin. Sukses lan nyambut gawe bareng-bareng. Yo.